paning wengi iki ana ing bumi kendhangan. Duh Gusti kang murba ing dumadi kawula nyuwun kanthi wujud asesanti Mugya tenebihna saking sambi kala iki amung sawijining carita ana ing tlatah Wanasaba rikala semana tumurining buta ana ing alam donya amarga ya murka saka solah bawane manungsa sing rusak tatanan kahanan alam donya Gusti Duh Gusti kulasana Gusti samsaya peteng Gusti ana apa iki nuwun Gusti muga-muga wae ora ana aral apa-apa Gusti lho apa kae lho teko apa kae iki Tokyo ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Dula dulune saking KMT ngaturaken wilujeng dalu derek atur panglipur dumateng warga masyarakat dusun Gendangan tinggo kiwa sing iya tengok tengen iya lah joget yo iki apa iki? Ndase kualik. Iki ndase kualik. Iki ndas apa wujud apa nek watu kok ana matane? Nah, jan mata yuyu. Iki macem-macem kahanane ana ing alam donya. Ana sing wujud dawa gulune, ana sing wujud gedhe ndase. Mula ta aja seneng gawe gampang, aja seneng ngulang malih kahanan. Joget yo. Adek ngarepe dawa men. Ngerti ana potong ngono.
soning gede wetengi gede ndase macam-macam kahanan ana ing alam donya ana menungso mlaku tanpa sirah ora ana gundule lho endi dasku sirahku ning endi Mas dasku nang mau keri nang kodol kucing dase Gusti Gusti kula nyuwun dhumateng panjenengan Gusti kang maha kawasa kabeh godha rencana jim setan prewangan sumingkira saka kene sumingkira pinggir sirna saka bumi gendongan pinggir kabeh nalika semono buta kang nyuwun marang Gusti kang maha kawasa malih dadi manungsa kang sulistya ing warna minatut ing busana kang sarwa rena mijil dadi satriya ya sang Manggalayuda Sudira kok ya Ya demikian tadi penampilan dola dulu dari Krido Muda Tamtomo Putri Kembang Kuning.